apa arep wis main kene ya daerah kene ya. Udah ngomongin itu. Kayak ngebur kayak. Oh. Nah, keren. Kok masker kok ya? Oh, angin apa? Oh, no. Aduh nih. Jan sing garap kene ngenteni biaya akeh dene anggaran nih jere sakmene malah akeh anggaran. Tuh, angin yo tendere gede yo. Ini mesti Nah, iku bro. pagah banget. Bam ya. Ae, pesanginya. Kan saurungan. Makanya kayaknya tadi rawan. Palino. Ini soalnya matanya gede. Makanya mulai tangannya gede ini. Mulai gede. Orang pulau Hewu main nambah 100.000. bisa iku nih. Jadi oke. Ini tuh kan. Ini tadi kan. Nanti kok ini Iya iki kae. Jadi iki lho kae. ini. Iki kae apa lho. Sampai sering. Jalannya nanti. Oke, ini jangan kono lho. Ya sing prisma-prisma. Tiba ora kowe daerah kene iki jane tani iki jan. Ora lho, bocahnya nyanyi kayak gitu. Ning Kalimantan. Dia yang mondok lho. Hah? Mondok gitu. Mondok piye? Mondok Mesason. Ning anu kono. Kerja ning Kalimantan iki. Dia pas nang omah. Jarang ning kono malah. Oh, ning kene apa kok? Kayak serius banget. Oh, juara. Ya wangi cang ijo. Jebrenge tane iki lho. Kae. Iki jembatan ya. Ya, Tematos. Oh, kan pemerataan kemungkinan. Sing pertama kae wong liyane se Kok yo oleh aku ora oleh iki. karo Iki protes. protesan. Iki kan kedunge iki. Kedunge jebring. Ayo. Heeh. Orangnya kan. Orangnya kan. Aku kira karo kowe ra ngono iso. Ora penting. Iya. Lagi sore. Ora ora kena ora ini. Wis kena garing di sana. Di karepe cocoran. Ditelan. Ah, klemu udah kan ya ngono begini. Oh, ora nek jalan yo. Jadi ngawur. Kacamata pelindung lho, asline kan gawe lho. Anu, Bro. Puter balik. Jalannya buntu.
Masa nek lambange ora gelem mengko ya melu. Kowe lho sing garing. Gak drene emang itu artinya apa gedeng mau ya ini. Menawar. Menawaran sepi. Oke nek engko lawi. Tenteno ae. Nomor tempe. Boleh sih, kita mulai terus pakai nih. Kalau untuk orang untuk orang untuk jebret. Ngumpulnya dengan Untuk kayak gedeng. ya untuk ini. Aja, aja. Balik naik. Barian nang tuh. Tak steering. Orang ngusar tuh. Sar. Awak berapa ini? Lah terus ada pengalian lho. Ya arep metu dua orang gantian. Apa adrenalin? Pak, Nek polisi ini ludah yo nge. cucui polisi ini tas. Mosok enek polisi nih gedeng. Enek itu masane ambulan enek. Nggih ngawasi ngene karepe. Yo, delon mulai tulisannya lek. Itu. Dilarang berhenti lawan nongkrong. Lo, safety patroli. Yo. Yo. Ini naik jasa marga. Kode karo tol. Enek jasa marga nih. Aturan. Lho, aku nih. Koncoku sing kuliah kontrak konstruksi ning nganu kae. Jadi Universitas Surabaya ono ndi? Unesa ono. Nyekel tender-tender gede ngono ya. Namanya Jakarta. Kayak Oh ya.
jelas wi. Mentoknya nganti kondi. Terak. Jelajah ngono. Ini kok karo kan lho kanca. Kanca kok lho bapake. Bapake lho. Tenan kan lagi. Mata proyek iki. Headshot. Das juga taruhan. Bisa. Kanan ini das taruhan. Bisa. Pikiran yang keren yang kerja kayak lo minggu ayo kayak. Jelek. Antol kuwi ya, Bro. Kayak lo metu sampingnya kene lho. Ini. Eh? Ora enak. Nduk metu sampingnya. Kayak beda motor ini. Oh, tujuh wow. Di jalan maju aja. Oh. Alang-alang. Oh. Yang ngeter lidik ngono. Matane lemah gembur kok. Kayak lemah atas. Iki tak setir arti vlogna. Lewat kono ya. Heeh. Tahu tadi. Ngenteni kuwi double ngono. Ora. Munyi sene opo wi ra ben. Lemah iki. Ben gili kata dhewe ne. Oh. Bosnya lewat. Ora sisen anteng. Makan gaji buta. Namanya gembur ini. Batine cahing ngerusu ya nang. Apa? Batine wong nang kerja ngerusu. Ora kerja lagi sana sini. Oh pedolanane macam. Dolanan wi. Gedalan bose kae mau. Polisi ne Oh, ora ngobrol jalan. Berano. di simpangan tak kena. Kenapa? Kena wong, Cung. Metu kene lho, kiri lho. Kena, sumpah kena. Lho. Gembur. Nah, lha iku lek ketemper dhewe piye? Wis diomongi lho. Lek ndas kene Ora. kowe arep liwat kono Mas Lon. Lah yo kono nang kono tak setir kok don. Lihat atraksiku. Lho Lon. Gembur. Jalan banyu ya. Pokoknya nek mau Saya dipersilakan. Aku main nyamar ya. Lagi nyadar. Daro lek nyamar. Kontrol cacap. Tuntun. Ora bener ya, Kak. Santai. Kalau serang tutup blok. Tutup. PPKM kabeh wisata lho. Nah, aku sing liwat
dhewe los. Makane kae kon kuliah opo aja? Kae kuliah opo? Ya. Kuliah opo? Ah, lewat. Lewat dhuwur. Jalan dulu. Kono ditinggalkan, diabaikan ngono. Oke kan jalan. Ini masuk piro niki telu iki paling. Tenang ya pro aku. Oh, Oh tenang. Mungkin itu piala. lah dhewe kan kene. Ini kan pas pol-polane nganu kae. Santean kae. Oh, kita makan salad. Ya kan tengok dari ini. Bagus gini mobilnya. Taji. Tak cipoh. Taji. Tahu itu mesin-mesinnya. Ya tebune rong ditebang. Ini beras nang papras tengah ini. Tapi wapi lho ini. Lucu, nganu watune cilik-cilik api. Kae. Kiri. Kene yo kena. Ya Allah. Air nang masalah pengen wunik. Nyanggo masker apa ya? Ini tulisannya kan tanpa editing ngono. Los. Suwi jalan kayak ngene wae anu. PP presisi to. Nah ngono nih. PP Moto Pro. Ini nama itu wayu lewat paling cowok kan tapi suwi to. cegar petugas. Kuntilanak yo. Mangkle kuntilanak. Jadi wong ayu arep ning jebring kok. Kuntilanak. Don ngandir orang sak lah. Igar bro harus jumo anu itu. Minggir wae nganan ngono. Igar bro.
Sekian nih ngomongnya. Wis langsung. Tambah gue. Sono siji dong. Sampai 20 km, pokoknya atur dhewe ya. 20 km kok proyeknya. Ora aja kecepatane kon 20. Wong tulisane lho kurang kecepatan. Tapi kon 20. Ora oleh 20 punjul. Oh, anten apa ya ning kono? Tumisar. Podo ya dene proyeknya. Plat S kabeh kok. Wong ngumpuke ning kene. Kayak jembatan iki. Iki sing misal darurat. Iki sing menurut kali ndek iki lho, adewe teko anu. Iki kan sing menurut kali kayak pinggir kali. Lah, nah, menurut pinggir kali tuh. Keren. Mana nih? Oh, enak ulo nih gambar. Sumitomo nek. Sumitomo. Kok pasar kok. Ora, aduhnya tau liwat kene makane kok pasar. Jangan nurut kene kan dicek lagi. Aduhnya lewat kono lho. Ada yang biyen untuk kono biyen. Bunyikan klakson. Konek no. Truk kucing. Kanan. Oh, ngider. Mobil bukit tuh. Lho. Woi. Pur kamu. Dur. Nah, ini ya perjalanan saya dari Pantai Tambakrejo sampai ke Pantai Serang nih sudah mau tembus. Tapi belum diaspal. Setengah jam mau kene kan kene. Mulai wis penak yo paling 15 menit. Paling Wis dalane ngene. tapi sing apike yo pasur kae lho. Enak pemandangan koyo ning NTT. Ini jauh dulu. Ini biasa.
ya nih. Tambak apa ngono? Tambah. Ada kayak nganu, ada gone ning Google stabil. Mau tersak setengah jam apa marine kapan? Foto-foto. Ya, Belum kita foto. Belum kita. jalan Kalau juga keajaiban dunia. Patung lho. Kok ge topo. Watu Nato ya. Yakin nang ge topo. Apa ya? Kayak oh, kuwi nek sepur ya. Eh? Tapi foto. Iya nek ngono. Kayak ge topo. Bulgar gua. Serang. Malah ada yang cekel gunung. Yung nirot ka. Untung ora ngomong. Gara ora didoni wae. Kira munafik. Mau golek rambat. Ora digawe koyo ning pasar kae yo, digawe ngene. Oh, karepe watu kok iku watu. Kok habis. Oke, kita hampir sampai di Pantai Serang. Engko bari mampir ing Jeding. Gudang bahan peledak. Ini kan gampang lawan longsor kan, ini kayak tebing. Radure lah terus mendina ngono terus kok Teko terang. wis teko iki. Wabrane mobil ini. Kok plat Bali bos ya. Di Bandung tuh. Bali Di Bandung. Bali iki nganu. B. Malah B. BLI. Bali iki nganu apa? DK. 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 Hei, sampai. Kita sampai di Pantai Serang. Halo guys. Ora ikut aja. Kah, Raima. Halo guys, kita sudah sampai di Pantai Serang guys. Jangan lupa like, kimin dan subscribe. Oke, kita sudah sampai nih ya di Pantai Serang nih. Tanpa editing, ya. Terus ikuti perjalanan saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Nih. Nah, ini sudah sampai di sejauh mana nih?
mampir, Lur.